Atau bat gandeng rencang-rencang sabaraan kalau menikah sampun sami rabi sedoyo. Estu pun kalau menikah wirang lu Romo. Pendak-pendak kalau menikah dolan kan rencang-rencang kalau tertentu dibontang leti. Sri Kandi ikun pura biso kapan. Mongko nyatanipun tubuh kita pergi menikah tereng wonten pria yang nuju prono datang mana kulo. Sehingga kulo tereng sakit netepakan sinten yang mengkogar wapun waro Sri Kandi. Oh ngono. Inge. Lah upomo siro kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodhokke ngono kira-kira gelem apa ora. Patobat. Jaman samangke menika nuwun sewu lho Rama, kula menika dipun menangaken milih manut dateng reteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodhokke, pendak-pendak duwe anak dijodhokke. Mula ora anak jaman biyen kuwi ana temanten semasar bubar. Durung tutung kene mangun bali wisma ora nambaran rasa tresno lan rasa seneng mekasan durung anak-anak wae padha pegatan mergo dijodohi karo wong tuane tresno menika kajengipun milih bener Sri Kandi kaya ngono kuwi bener tresno milih kudu milih mbo apik mbo elek mbo enom mbo tuwa ning sing baku kudu wani milih ya jagat mangestu ngoro ya jagat dewa bathara. Nuwun sewu nggih. Sampun kinten kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang mboten gadahi tata krami krana anak-anak kula para nalindra-nalindra. Rikelenggan samangke sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala iwadene ingkang Rama. Ing Pancala mboten daya-daya medhar pangandikan. Krono mugian dados neng kawiningan persasat kadidini kejugurukan Wukir Sari kelemban neng samudro madu manaipun ingkeng paman neng Pancala krono sak mangke menopo ingkeng ginebeng salebeting manah kulo titik lenggan menikol sampun kasembatan ingge menikol ngerawuhaken poro putro nalindro anak Prabing Amarto anak Prabing Durowati anak Prabing Wanduro nuwun sewu anak Prabu Ngamarto katuran Karaharjan rawi pun wonten negari Pancala anak Prabu Darma Kusuma kawula nunggih paman tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra pun Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Puntadewa kunjuk ngersa paduka paman Prabu sesembahan kula ing Pancala paman Prabu Drupada kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasih kecak wanginipun lenggah wonten ing dhatur negari Pancala. Anak Prabu Darma Kusuma sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun Darma Kusuma wonten ing dhatur negari Pancala titik kelenggan sak mangke paman Prabu Pancala. Mewah anak kula ing Durawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika katuran Karaharjan rawuh wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Durawati kawula nun nggih paman tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun Kresna wonten ing negaring Pancala namung kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Kresna kunjuk ngarsa paduka paman Prabu Pancala kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasih kecak no anggen jeng andika lenggah anak Prabu Durawati kawula nun paman sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Durawati dinten sak mangke menika wonten ing projeng Pancala paman Prabu Drupada anak Prabu Tiyang Agung Mandura mugi kasih kecak no anggenipun lenggah wonten ing dhatur negari Pancala nggir anak Prabu Tiyang Agung Mandura jagat bahasa saningku betul wayak turut jagat pati indro jolo diwaku iya paman sampun murid tenkirang sekecoh angin kulo ngabian turung ngersanipun paman Prabu Pancala sewanipun ingkang putra ing mandul tan sapi nangan ing kawi dadan niring sambi kolo durga mendak kolo sirno namo keparung ingkang putra ing mandul pun bolo tiwo ngaturakan sembah semua ngeping pabit ini pun ingkang putra kunjuk ngerso paduka paman Prabu ing Pancala kulo tampi dawah sami-sami mboten langkung kasih kecak wangi jengan diku lenggah anak Prabu Mandura iya paman Prabu
sampun boten kirang mlayu kiwit sawanipun ingkang putra ing Mandura wonten ing Dadul negaring Pancala dinten sak mangke menika Werkudara anakku bocah bagus bocah jlunet Bratasena padha arjo sak praptani ronggir Durpada bapakku ya slamet aku aku ngaturake basaku katuro Durpada bapakku kulub atmajaku Werkudara tak tampa gawe gedhe penggalingpun Rama ing Mandura ing Pancala mung pangestune wong atuhamu Pancala tampan ana kulub Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora yen prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun paman wis kaya ora kurang prayoga nggonku dherekake mbarep kakangku sowan ana kersane paman Prabu Pancala terus lan semena nggih wonten dawuh Rama Prabu Marata sawangen para kadang-kadangmu para kadang-kadang werdamu ing padha rawuh ana negaring Pancala kulub aja nganti kinira sira kulub atmajaning nalindring Pancala ingkang tilaring tata krama marabage manem Brama sarta ngaturna bekti lawan kadang-kadang sepuhmu ingkang padha rawuh ana projing Pancala terus jumeno kawula nun ngestaken dapat duka Kanjeng Rama Prabu Nun sewu Kakang Prabu Ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk ingkang rayipun Trusta Jumena. Iya ya, kadangipun Kakang Trusta Jumena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribek. Kakang Prabu Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya, Trusta Jumena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kakang Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Ya, Trusta Jumena. Kadangipun Kakang Yayi Siratur bekti lawan pun Kakang wis dak tumpura liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Lho pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Kakang Mas Yodipati kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo terus to semena. Ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa wae Tampanana. Lho pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Lan mugi kasekecakna anggenipun sami lenggah wonten ing Datul ya Projing Pancala dinten sak mangke menika. Kadang kula sepuh ing sami lenggahan jenenge madaning Datulaya. Iya ya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang Trusta Jumena ya. Kaya wis prayoga. Ya, Trusta Jumena. Kaya wis kepenak praptaningipun Kakang ana ing negara Pancala iki Yayi, Trusta Jumena. Nun sewu nggih. Sepinten kalepatanipun ingkang pamaning Pancala? Lakari kelenggan sak mangke kula wantun hambuyungi dateng rawipun anak-anak kula sedayanipun. Sareng jeng antika sami rawuh wonten negaring Pancala. Persasat mboten kadidene karawan nata ing Ngamarta, nata ing Ndarawati mewah nata ing Mandura. Nanging pangraos kula kadidene kerawan dewa ingkang tumedhak wonten ing Janaloka nedhi andum pepadhang dateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu paman. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala ingkang wigatos namung badhe nyuwun dawuh saking mangandika paduka paman Prabu Pancala menggah menapa to wigatosipun dene paduka mboyongi dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggian catur nitro kelawan ingkang putra ing Amarta paman Prabu Pancala. Nun sewu paman. Mbok menawi mboten lepat titik lenggan sak menika ingkang sampun katemtokaken madyaning Nawala. Ingkang sampun kula tampi bilih paduka paman Prabu animbali sowanipun ingkang putra ing Ndarawati. Menawi kepareng kawedhar tuwun kababar madyaning pasewakan kula nedya nglungaken jangga Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Paman Prabu wonten migatos menapa? Dene Paduka Paman Prabu animbali sowanipun ingkang putra ing Dwaraka, Paman Prabu Pancala. Nun sewu paman. Mboten marep-arep pawisang dhateng ngaturipun kadang kula Yai Kresna miwah pangandikanipun kadang kula Yai Darma Kusuma. Yekta sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ugi netepi dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih kelenggan sak mangke Paman Prabu Pancala animbali sowanipun ingkang putra ing Mandura. Dosa menapa menawi kula mboten sowan wonten negaring Pancala?
mila nadyan kathah kewajibane kalalindran Manduro paripaksa kula tilar ingkang wigati mastuti dhateng sabda tamanipun pepundhen kula ing Pancala Paman Prabu Drupada. Mila ingkang sewu nika Paman, tumunten Amba Barana kula nedya ngangrungaken janggane ingkang Karna midhangen ingkang tetila sabdanipun Paman Prabu Pancala wonten wigatos menapa dene paduka nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Manduro. Hendra ingkang Pusito rum kasiring samirana mri sekar katung kong ngas kandanyo mawararas renaning driya sesane ngubotor wayah pror jagat lah dalah nun sewu nggih gandeng sampun kathah pandangan saking anak-anak kula ing sami lenggah wonten ing madani negaring Pancala tumuli dinten sak manggihipun Paman Nedya Waloka estunipun menapa to sababipun kula ngrawuhaken anak Prabu Ngamarta anak Prabu Ndarawati anak Prabu Mandura rawuh wonten negaring Pancala nun sewu. Estunipun manah kula menika bingung. Manah kula menika kodhem nggih. Lho, sababipun menapa Paman? Dene paduka Paman Prabu paling gawe kemekaten tumuli Amba Barana dhateng ing putra Pundarawati. Nggih. Anak Prabu Ndarawati tentu pirsa piyambak. Bila anak kula pun Sri Kandi menika ngibaratipun sekar menika nedheng ambabar Gondoarum. Ngibaratipun sekar menika dengan babar Gondoarum mila kathah para satriya para nalindra brahmana mboten ngomongaken para priyayi luhur nadyan tiyang loro saudon telu saurupan wong pidak pejarakan kemawon mbudidaya saged pikantuk pengalembananipun anak kula pun para Sri Kandi inggih kasulistyaning wong warni para Sri Kandi nun sewu kasarane ayune anak kula menika ngantos nggawa banten kok nggih. Lho. Nggawa banten sinten Paman? Nalindra ing Paranggo Barjo Prabu Jungkung Mardiya. Nalika nglamar dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi, Prabu Jungkung Mardiya sirna margolayu krana kawon tanding yuda kan anak kula pun Wara Sri Kandi nadyan. Anak kula menika kasulistining warna ngungkuli dhateng wanita-wanita. Wonten ing pundi papan kemawon nanging kaelokanipun Sri Kandi menika nggadahi kaprawiran tanpa beda kados dene tiyang jaler. Buktinipun nalika Prabu Jungkung Mardiya nalindra ing Paranggo Barjo menika badhe mundhut garwa dhateng pun anak kula pun Wara Sri Kandi nanging malah suwalikipun Prabu Jungkung Mardiya pejah madaning pebaratan mengsahkan anak kula pun Wara Sri Kandi. Inggih. Kejawi saking menika nggih.
menawi kula menika gagas dhateng para Sri Kandi menika kula nuwun sewu. Nganti golek-golek anggen kula badhe ngalembono dhateng anak kula. Ibaratipun ngantos ketelasan ukara anggen kula nyandra dhateng anak kula pun para Sri Kandi. Dasaripun wanita baut Sulistyo Warna turta srawunge ya ora mbedak-bedake. Mila Bloko Suta kemawon. Sri Kandi menika anak ingkang saged angangkat derajat ing nalindring Pancala. Sri Kandi menika wujudipun putra ingkang saged ngangkat dhateng negari Pancala. Para kenya negari Pancala sasampunipun sami srawung kalihipun anak kula pun Sri Kandi. Nuwun sewu, ngibarate saiki sak menika putri-putri negari Pancala menika kula nuwun sewu sami tumangkar budinipun satemah sepurun nambudi daya. Wekel anggenipun nyambut damel mboten purun kawon kanjan piyai kakung. Inggih. Anuun sewu, lajeng kula badhe memriksa. Lajeng perkawisipun wonten pundi? Jangan dika paman malah tumunten angalambana dhateng pun kadang kula pun Nyai Wara Sri Kandi. Lah niku ngaten. Telung dinten kepengker kula menika nampi nawala. Lho. Tigang dinten kepengker menika nampi nawala, inggih. Menapa nawala penantang saking liyan praja? Menapa wonten satunggaling nalindring kebadian judhak kawibawan paduka paman Prabu Pancala? Mboten. Mboten wonten nalindring ingkang badhe wantunan jungking kawibawanipun ingkang pamaning Pancala miwah. Mboten wonten nalindring ingkang badhe damel risak negari Pancala. Ning nawala menika gawe bingung ati kula. Liripun kados pundi? Nawala menika dipun aturaken saking cantrik saka lima. Sareng kula buka isining nawala kula surasa tulisipun urut sewiji-wiji ngantos ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun Begawan Durna inggih Bambang Kumbayana. Lho, mangkene piye? Bapa Prembahan Durna atur nawala dhateng paman Prabu Pancala. Nggih. Suraosipun tulis menika daki-daki anggenipun nyerat mbok menawi tinata urut ukara ingkang sae supados sak mangke saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Dene surasaning nawala menika kula nuwun sewu, Durna menika badhe nglamar dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi. Lho. Nuwun sewu. Kakang Prabu? Nggih. Kakang Prabu mireng piyambak to? Ya, aku wis mireng. Bapa Prembahan Durna badhe nglamar pun Wara Sri Kandi. Wah, jan wong tuwa orang depisin. Wong gerang orang ngilu karo kitoke. Lah ing atase Begawan Durna kok nglamar karo Wara Sri Kandi iki karepe piye? Mongko miturut ditetung babakan umur. Bapa Prembahan Durna kuwi umure wis sepuh. Lah kok bakal nglamar Wara Sri Kandi dhaup karo Wara Sri Kandi ingkang umure lagi kur-kuran taun iki ra ora prayoga. Nuwun sewu. Nanging tumrap kula tiyang mbangun bali wis menika mboten ing tangan yuswa lho Kakang Prabu. Mboten ing tangan yuswa. Mila nuwun sewu paman. Menawi sekintenipun paman menika cocok, menawi sekintenipun paman menika nayogyani tuwin kadang lupun Wara Sri Kandi uga sagah pinengku dening Bapa Prembahan Durna. Wonten pundi malih purukipun kejami namung tiyang sepuh nyembadani dhateng pamutahipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi miwah Bapa Prembahan Durna mangkir piyen to? Kula niku dereng nanting karo anak kula Wara Sri Kandi. Upama kula tanting Sri Kandi mesti kemawon mboten purun. Lah wonten mriki menika lho nggih. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang pamaning Pancala. Nek nganti kula taren karo Wara Sri Kandi, moro Wara Sri Kandi ora gelem ladosi Begawan Durna, panjenengan pirsa piyambak. Durna kaliyan kula menika gedhengipun mboten saged dipun icali. Durna kaliyan Ratu Pancala Prabu Drupada menika sengetipun ngigit-igit krana nalika semanten piyambakipun menika wujud awon dipun poteng-poteng dening kadang kula pun Nyai Gandamana. Anggenipun mboten gadahi tata krama, mboten gadahi tata susila minggah wonten negaring Pancala. Tumunten nguman-uman dhateng kula, mboten kuat ngampah Nyai Gandamana tumunten dipun pulasara satemah wujud awon. Lah, wonten ing mriku niku tumunten cukul raos gething keburu sengit Kumbayana dhateng pun Sucitra inggih Ratu Pancala menika. Ning elok
sarang piyambakipun atur nawula dhateng ing pamaning Pancala, ukaranipun kula matur sekawit sanget-sanget sae. Lan saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nanging kula nuwun sewu. Lajeng kula anggenipun badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna menika mangke pripun, nggih? Nek kula nolak napa kekarepaning Begawan Durna, durnane mesti nesu. Ning yen kula mboten utawi kula nampi dhateng palawaripun Begawan Durna, nuwun sewu. Kula wedi nek anak kula Sri Kandi menika edan. Lho, sebabipun lah wong nyatani pisih bocah kencer-kencer kok kula rabeke karo wong tuwa sing wis arep mati, nuwun sewu. Menika rak naminipun kula menika nyengsaraken dhateng anak kula piyambak. Lah wonten mriki niki kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula supados sak mangke paringa dawuh kula kedah kados pundi. Kula nuwun sewu, Paman. Menawi kula dipun dawuhi munjo atrasa paduka Paman, Paman Prabu kedah kados pundi? Kula nuwun sewu, kula mboten saged matur. Amargi wonten ing mriki menika mboten wonten ing lepat. Tegesipun Bapa Durna ugi mboten lepat, panjenengan Paman Prabu ugi mboten lepat. Mila babakan kula menawi kula wantun matur kersa paduka Paman Prabu, menawi kula ngawrataken Paman Prabu Pancala, ateges kula menika badhe ngendhengaken Begawan Durna menika mboten sae. Semantur ugi menawi kula ngawrataken Begawan Durna, kula ngendhengaken rembakipun Paman Prabu Pancala menika ugi mboten prayogi. Lah saenipun, saenipun dipun rembak. Caranipun rembak kados pundi? Caranipun rembak sak menika ngaten. Wong rabi menika gegarane namung siji, inggih menika seneng. Upamane wong keplok menika tangan kalih. Menawi setunggalipun sampun keplok, setunggalipun sampun keplok, menika wonten pundi purukipun kedah dipun rabekaken? Menika tumrap kula ngaten. Oh ngaten, inggih. Jaran tiyang mangun bale wisma menika gegaranipun namung seneng, angka kalih kenceng. Inggih kenceng menapanipun? Kenceng menika nuwun sewu. Tiyang mangun bale wisma menika sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Menika gegaranipun tiyang mangun bale wisma ingkang salajengipun kepareng. Keparengipun wong tuane manten lanang wis kepareng, wong tuane temanten putri wis kepareng. Mergi menapa, Paman? Tiyang mangun bale wisma menika mboten kok jodhoaken awakipun piyambak, nanging ugi jodhoaken tiyang sepuh mitra kawruh tangga tepale menika tumrap kula. Ngaten, inggih. Lajeng ingkang pungkasan, kula sewu ingkang pungkasan menika wilujeng boten kitang namung sarwi ringkes, dipun wilujengi anata-tata budaya adatipun papan panggenanipun piyambak-piyambak menika tumrap kula ngaten. Lajeng perkawis menika kados pundi? Kula boten saged matur. Menawi sekawan perkawis ingkang kula aturaken menika kala wau syarat sedaya saged linampahan wonten pundi purukipun? Lah inggih Mbok menawi sampun pestinipun ing putra pun Wara Sri Kandi menika jodho dhaupipun Bapa Penembaning Sukalima. Nggih, nggih, nggih. Anak Prabu Mandura badhe paring dhawuh menapa? Nuwun sewu, Paman. Sareng kula pitang-pitang jebul napa sing dikendhikake Yai Prabu Kresna menika kepara saestu lan kepara nyata. Kepara saestu lan kepara nyata kados pundi, nggih? Petanganipun tiyang ngangun bale wisma menika mboten kok perkara ditolak apa ditampa, menika mboten. Sabab tumrap kula menawi jeneng andika Paman menika nolak dhateng pangalaripun Begawan Durna, ateges pampan niku ugi klentu. Lho, klentu kula wonten pundi? Panjenengan menika ndhaupaken anak kok pilih-pilih calon manten, menika mboten sae. Jernyatanipun kodrat menika diasta dening panguwasaning dat kamurwing dat, pesthi menika wonten astanipun Gusti. Menawi sampun pinesti ingkang putra pun Wara Sri Kandi pikantuk Begawan Durna, lajeng wonten pundi malih purukipun? Kejawi namung dipun dhaupaken. Inggih, inggih. Mriku tumrap kula ngaten. Lah saiki yen Werkudara kowe duwe penemu apa? Nang ngriwin, Paman. Menawi jeneng andika Paman Prabu menika ndangu dhateng pun Werkudara menika klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Nuwun sewu. Jagat menika sampun dados paseksen, donya menika sampun nekseni yen Werkudara menika nganggep Durna menika bapakne. Mula nek tanting karo Werkudara, mesti Werkudara matur dhateng panjenengan yen to bapakne kudu entuk Wara Sri Kandi. Ora ngono to, Werkudara? Mbuh, ora caturan. Kok ora caturan piye? Ora usah nyambung perkara iki karo aku.
Wah, nadyan durna bapakku kuwi tak anggap wong tuaku. Yen durna bapakku arep dhaup karo Sri Kandi, aja taren karo aku. Lho, ora taren karo kowe iki kok bakale kleru. Klerune nggon apa? Kowe anake durna. Kowe dianggep anake dhewe. Nalika semono kowe wis ngandhakake yen to durna kuwi tak anggap wong tuamu. Mongko wong tuamu wis kirim nawala marang Paman Prabu Pancala bakal nglamar karo Wara Sri Kandi. Lah saiki anake piye? Kowe sarujuk apa ora? Wah, ana ratu tak bingkem cangkeme. Lho kok dipingkem cangkeme piye? Ora sah, taren aku. Aku ora melu-melu perkara iki. Werkudara? Iye. Lho kudune kowe melu urun penemu. Wong kuwi ya nyatane gurumu, kuwi bapakmu. Wah, krubut loro aku ora wedi. Kose kok malah nantang krubut loro aku ora wedi piye? Kakang Ngadi to mojokke karo aku. Drupada bapakku, Werkudara piye? Aja taren karo aku. Ana ing kene yen ngrembug perkara durna nggone Rabi, aku ora melu-melu. Arep Rabi ya ngono, ora ya mangsa boronga. Lho kok sik to. Lah jare ngendikane anak Prabu Mandura, sira kuwi atmajaning Begawan Durna, anak minangka dudu anak sejati nanging anak tumrap nggonku meguru karo Begawan Durna. Dadi perkara Rabi kuwi kudu pilah. Aku ora melu-melu rembugan yen perkara Durna ngene bakal Rabi karo Wara Sri Kandi. Rabi ya ngono, ora ya luweh. Kuwi dudu perkaraku. Kados pundi, Kir? Nah itu marap kula menika leres. Nah itu marap kula menika leres. Nah itu marap kula mboten leres. Werkudara kudune duwe penemu, bapakne arep Rabi iki piye? Mbok menapa Werkudara sesuk dadi joget karon se. Wah. Ora dewa piye metu njoba gelandang. Lho, sing gelandang ki aku. Kuwi gelandang apa kok dadak kok gelandang karepe? Wah, aja ngece karo aku. Aku isin perkara ngrembug Durna arep Rabi karo Wara Sri Kandi. Arep Rabi ya luweh, ora ya dudu perkaraku. Aku nang kene dherekke mbarep kakangku aja jak rembugan sing werna-werna. Kudune kowe iki melu urun penemu. Wah, cerewet. Iso meneng ora? Ora iso meneng tak larak njaba. Werkudara, aja kaya ngono Dimas. Kudune Si Adi duwe penemu. Barep. Wah, kabeh-kabeh do ngece karo aku. Wis, mengko dawane ora rampung, ya wis. Werkudara yen ora gelem duwe penemu, ya mongso borong ora apa-apa. Nanging kula nuwun sewu, Kir. Sekedhik sampun tinarbuka manahipun ing paman pun Drupada ing Pancala. Sasamunipun kula nampi ngendianipun para anak-anak kula. Nadyan anak kula ing Amarta dereng paring dawuh menapa-menapa, kula pitados. Krana panjenenganipun ewuh yangipun badhe mujo atur jenyatanipun Durna menika sampun dipun anggep tiyang sepuhipun para Pandhawa. Nggih, Paman. Mila saking menika sampun kula tetepaken, tetepanipun Paman kados pundi? Kula mboten nggadahi hak tuwin kewajiban maringi wangsulan dhateng Begawan Durna. Nanging kenggadai kewajiban paring wangsulan kula kinten cocok matuk tuwin gathuk menawi anak kula piyambak ing badhe nglampahi mergi ala becik bener luput nek sik nglakoni sing paring wangsulan perkara mengko uripe kepiye menika sampun dipun sandang piyambakipun mboten kula ingkang damel sastra wirang sarta sesaranipun anak kula pun Wara Sri Kandi. Sidhem jroning pasewakan Padhokong tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu nengi lirwu sing duka cita berputi mandana raras ing oh dereng antos maripun sami Balacana. Nalika semanten kasaru geger njaba kaget dening kali nata ing Pancala Prabu Drupada.
mulat horking pasi panjawi tata sakoleng mangke kapiran umyang gumurus sanggani purwadyo bolo ingin sami alok yentono nayoko tuin punggo wapin sepoh ingin minggah madaning datuloyo sami alok tanah senes kejawian mongbra moneng sukolimo bagawan turno ingin sampun nyandang coro pinangan ten galia galia minggah datuloyo alampah sesidoan kakyat noto ing pancolo prabu drupodo wau Trapsilaniro ngajemaken astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe opronto yang nganti kau magawe opronto Oh.
jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro wila tala laiki ini ngopo ini nuwun sewu nger anak Prabu Ndorowati wonten dawuh paman anak Prabu Mandura wonten dawuh paman menika malah boten panglinging ing kula waspaosaken sowan wonten negari Pancala menika Begawan Durna ning kok sampun nyandang cara manten menika kersanipun kados pundi Kakang Prabu nggih Bapa menemban Durna sampun rawuh wonten ing negari Pancala nyandang cara pinanganten lho la iya la iki kok wah la iki wah Durna kok nyandang cara manten Werkudara Werkudara iki bapakmu nyandang cara manten cerewet wah aku kepengin ora weruh kahanan iki iki lho sawangan iki lho wah wah edan wah lah kok wah jarian sak dengkul kok jerone training ana tulisane SDN kretek Werkudara iki delok ni wah kok anggere pisan kas kowe ngece ditelok tekak saka mburi kok jur kejem ditekak saka mburi se kose Kumbayana Durna padha kanthi raja sak praptamu Begawan Durna gondok pleguduk suwaru gembol suwarante sumarante hawela hawela berkampang istripun Rama Marasepuh wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Rama Marasepuh kusik to kusik aku ki dulurmu tuwa kowe karo aku mbiyen ki padha-padha siswane Pendhita Ngulandara sang Begawan Rama Bhargawa kowe nek nyebut aku ki biasane Kakang Sucitra apa Kakang Drupada lha kok saiki kowe nyebut aku Rama Marasepuh kowe entuk sapa lan aku tau ngrabekke kowe karo anakku apa piye calon panjenengan pun menika jaler badhe calon ngrabekaken kula kalian pun wara Sri Kandi inggih ta Rama jumbuh kalian menapa sampun laturaken wonten ing Nawala ing sampun kasrat bilih kula sowan dinten menika sampun kula tetepaken paduka Rama Marasepuh Rama Prabu Mandara anu Pancala kedah maringaken ingkang putra-putripun wara Sri Kandi badhe kula daup badhe kula boyong wonten ing Sukalima mboten-mbotenipun ingkang putra-putri menika dawuh wonten ing Padhasuri nanging badhe dawuh wonten ing neraka jahanam lah tembungi kleru Werkudara kleru ya men kok Prabu meniki ampun beda Werkudara lho engko nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan wong aku durung menehke anakku kok Durna lah kok wis nyandang cara manten gladi resik latihan nyandang cara pinanganten mbok menawi mangke wonten kupluk utawa istagen ing kloba ora ndrawasi oh ngono inggih inggih lan kula pitados panjenengan tentu maringaken ingkang putra putri menika dhateng ingkang putra pun Begawan Durna kosik to kowe iki dudu anakku ning kowe iki dulurku nom sakmenika dados putra panjenengan sakmenika dados putra panjenengan calon putra mantu Sinuwun Prabu Drupada lha aku terus kudu piye sampun ta panjenengan nampi kemawon Rama Rama Marasepuh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama aku pekewo gonku bakal kondo karo kowe ampun pekewo panjenengan ngendika iya ngger li nang Gus cap bagus Begawan Durna tak tampa pengestune bapak tampan ana ya li ngeten lah ya apa ya tekan dumugi dumugi makane mboten tetekaken penggalipun ya wis manut menawi panjenengan boten paring pangandikan kados mangkaten kesipun panjenengan kan boten maringaken ingkang putra-putripun para Sri Kandi badhe kula darwa wonten ing Sukalima. Iya iya iya. Ya wis nggir. Durna anakku cah bagus. Pangestune bapak tampan ana ya, nggir Durna anakku, tole tole Durna. Sangat nandhosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang abdi utawi ingkang putra ing Begawan Durna Rama. Ya ya prayogakno ya Durna. Sampun mboten kirang paya ganggen kula ngabiyantara. Bapa menemban sarawu paduka bapa menemban Durna
katuran karaharjan rawuh panjenengan bapa. Loh. Menika ngados kanggo Prabu Puntadewa. Bapa, kula nuwun sewu, kula menika ingkang putra. Rak rumiyin. Kula calon dados garwanipun Wara Srikandi ateges kula nyebut panjenengan menika Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa. Kemarang kula ngaturaken sembah mabekti kula konco Kakang Prabu. Aduh, kula kedah nyebat kados pundi bapa menemban. Panjenengan ngantun ngendika? Iya, Dik, Durna, ngaten. Iya, Adi Durna. Pangestumu tak anu bektimu tak tampa, pangestuku tampan ana. Ngaten ta? Aduh, penemban kula badhe kuwalat. Mboten, mboten kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Iya, ya wis manut wae. Iya, ya, Dik. Durna. Bektimu tak tompo pengestuku tanpa nono yodik yodik kula pun dinggo jimat pari pentayana ning kasantosan Kakang Prabu Puntadewa lah iki nek tekan Werkudara mesti apik nggih nggo iki gini tekan Werkudara mesti gayeng nggih nggo wah Drupada bapakku aku njaluk pamit lho lho kok sik aja lunga kowe nang kene wae. Wah, aku isin, disin-isin, kita mau karo Baladewa. Bapak Durna katuran karaharjan rawuhipun. Loh, menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika ingkang putra Indrawati. Pun ta. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Sapa sing ora gelem mangsuli apa sing dadi aturi Begawan Durna minangka bocah sing enom dhewe, tak anggap pancen ora setuju. Durna dhawuh karo Wara Srikandi. Ngatur kemawon. Sampun nggih, mangke ndak malah kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan. Dipunut kemawon keparengipun Durna menika kados pundi? Kakang Prabu Bathara Kresna kula ngaturaken bakti kula konjo. Oh iya iya. Iya. Durna adiku cah bagus. Pangestuku tampanono ya Begawan Durna. Oh kula pun ninggal jimat pari pinayana ning kasantosan. Eh, adiku cah gagah. Adiku cah jlone Durna. Wonten dawuh Kakang Prabu Baladewa. Slamet kamu. Tansah pinanganing kawidadan nire sami kala bekti kula konjo. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana ya di yo. Kula pun dika jimat paripe ya Kak ya. Prayoga nungun mulungku. Sampun mboten kirang prayogi. Kakang Prabu Mandura. Werkudara. Apa? Ayo mbagekke. Ogah. Isin. Ayo to mbagekke, Kendang. Kowe nek ora mbagekke ora ngajeni karo wong tuwa. Iki gurumu, iki bapak gurumu, iki wong tuamu, ora tok bagekke. Wah, Durna bapakku. Aku ngaturake bektiku katur, Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara iki. Wah, udu. Aku Werkudara anakmu. Durna iki arep rabi karo Wara Srikandi. Mula Durna iki dadi adimu, saiki sudu bapakmu, diwangsuli. Wah, aku wedi naik kualat. Kakang Mas, sampun asri kalian kualat, kula ingkang tanggel, mergi kula ingkang nyuwun. Kakang Mas Werkudara, kula ngaturaken bukti kula konjo, Kakang Mas. Wah. Kakang Mas, sampun kados ngaten to. Wah, mbarep aku kudu piye? Aku dhewe bingung, Dimas. Werkudara. Drupada waman kuwi wangsul ana sing apik manut karo karepe Durna mengko ndak malah kagul kok gelan atine Kang Mas Werkudara kula ngaturake sembah mabekti kula konjo Kang Mas. Wah Kang Mas sampun wigering-aringa monggo kula trimi maringi menapa pengestu menapa menapa bani kula tampi wis to gawe wis rasa isin. Wah Durna bapakku mah aku arep dawuh karo Wara Srikandi aku dadi adimu aja nyebut aku bapak aku dadi adimu. Wah aku ora tegel karo merem engko ora tegel karo merem tetep weruh ta weruh karo merem ya wis. Wah Durna Durna adiku adikku adikku nah ngoten gak mas ngoten iya pengestuku tampanono Durna adikku kula pun dinggo jimat paripe
kemarang panjenengan ngaturaken pangestu dhateng kula pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara. Wah iya tak tampa. Wah luweh. Ora tegel aku. Tenan ora apik to. Wah lah Werkudara ora tegel durnane ngucuk. Ayo wis. Ora pati becik muni bagi-bagian. Pengaisu aru pangabekti ming paramu dalan ting bejajar ora karo-karo ana sing nampani. Kok Prabu iki kasinggian. Durna, kula wonten maring ngadhawu. Sak banjure karepmu. Lho, jumbuh kaliyan awula ingkang sampun laturaken. Kula namung badhe ngapun pinenjangan jejawat sonten. Kula nyuwun paduka, Rama Mara Sepuh, Rama Prabu. Drupada ing Pancala maringaken para Sri Kandi badhe kula boyo wonten ing Sukalima. Gusik. Yen aku maringake mongko anakku Sri Kandi ora gelem, kuwi dadine ya ora apik. Mekaten. Semono uga. Yen aku nolak kekarepamu mongko Sri Kandi jebule cocok daub karo kowe, kuwi ya dadine ora apik. Mula apike sing bakal nglakoni bakal tak tempukake marang sira Begawan Durna. Ature Sri Kandi mengko piye? Kudune kowe bisa nampa kanthi ati ing legawa. Dados menika kula badhe dipun panggihaken sampun karo Sri Kandi. Yo, bakal tak temokake karo Sri Kandi. Ah, aduh, bungahku tanpa upama Sri Kandi. Pirang-pirang dina aku mung tansah iso nyawang gambarmu ana ing dompeting pun Kakang. Kasulistyaning warnamu ingkang tanpa timbang. Persasat jagat nganti berbeken marang ngomandangi kasulistyaning warnamu. Oh, lole, lole. Wis kandhi wis ora iso tak bayangke kowe pancen yo awak-awakmu ya ape tenan. Dasare kuwi yo lencir kuning. Tur dasare suaramu yo wah cantas. Tunggunen sawetara Sri Kandhi bakal tak timbali. Wis semanggaken kula semanggaken Rama Mara Sepuh. Terus to jumeno wonten dawuh timbalan. Aja dikangelan. Mbak Yumu timbalana mrene eneng daya sing butuh wangsulane Mbak Yumu. Ora ana nista kendhang parmat dal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus aja jemenu. Ya jagat pangestu ngoro Sri Kandi. Kula wonten mangdika ing ngadhawu Rama. Rarjo samraptamu. Tansah minangane kawidadan ning sambikala kepareng kula katuraken sembah. Sapa kemeng mabek di kula kunjung ngersa patuko Kanjeng Rama. Iya ya tak tampa wong ayu pangestune wong tuamu tampan ana. Kula pun ninggo jimat paripen kayane kasantosan. Ampune rambute kaya ngene. Oh, Sri Kandi, Sri Kandi.
aku diwehi geger wis senengi ra jamak-jamak. Kowe madhep rono rasane kaya wah wis. Wah. Donya iki katon padhang banget Sri Kandi, kowe kaya masuk angin ketara bekas kero amung kon geger. Ting celoreng kaya macan. Ning ora apa-apa, wong ayu keroan tetep katon ayu. Kejaba nek wong elek ora keroane. Boseni. Nuwun sewu, menika sinten Rama? Begawan Durna. Batobat. Menika pun Bapa Durna. Ya, pancen bener kuwi Bapa Durna. Merga umure sakbarakan karo pun Rama. Lah terus pigatosipun menapa teni watu kok mijil dhateng miswanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi. Sri Kandi, wonten dawuh yen kowe diwengku dening Kakung kira-kira piye? Batobat gandeng rencang-rencang sakbarakan kula menika sampun sami rabi sedaya. Estunipun kula menika wirang lho Rama. Pendak-pendak kula menika dolan kan rencang-rencang kula tertentu dipun tangleti Sri Kandi nggon ora bisa kapan. Mongko nyatanipun dugi sepriki menika dereng wonten priya ingkang nuju prana dhateng manah kula. Saengga kula dereng saged netepaken sinten ingkang mengko garwapun Wara Sri Kandi. Oh ngono. Inggih. Lah upama sira kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodhokke ngono kira-kira gelem apa ora? Patobat. Jaman sak mangke menika nuwun sewu lho Rama, kula menika dipun menangaken milih manut dhateng reteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodhokke, pendak-pendak duwe anak dijodhokke. Mula ora ana jaman biyen kuwi ana temanten sepasar bubar. Durung tutung kene mbangun bali wisma, ora nambaran rasa tresno lan rasa seneng. Mekasan durung anak-anak wae wis padha pegatan mergo dijodhoke karo wong tuane. Tresno menika kajengipun milih. Bener Sri Kandi, kaya ngono kuwi bener. Tresno milih, kudu milih. Mbok apik, mbok elek, mbok enom, mbok tuwa, ning sing baku kudu wani milih. Oh, dadi kowe emoh yen tak jodhoke? Mboten. Mongko satemene aku kepengin adreng jodhoke kowe karo Piyai Kakung. Batobat. Sinten Kanjeng Rama? Ning upama kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mboten. Tenan. Mboten bareng kaget. Lan aja ngumpat-umpat karo pun Rama, aja ngoman-oman kelawan pun Rama. Anggepen yen to aku iki paring dawuh, dene kowe engko sarujuk ya syukur, ora ya ora apa-apa. Mengaten Kanjeng Rama? Ya. Sinten Rama? Pancala Eneng Daya. Batobat sampun gemeter manah kula. Mergi wonten mriki wonten Kakang Prabu Darmakusuma, Kakang Prabu Ndarawati, Kakang Prabu Baladewa, Kang Mas Yodipati. Menapa sakintenipun peranganipun menika badhe mengku garwa kaliyan kula? Nuwun sewu kula mboten saged matur Rama. Kusik aja kesusu. Putra-putraku iki ora duwe niat nglamar karo kowe. Lajeng sinten? Pendhita Durna ning mburimu kuwi pengen diladeni kowe. Batobat. Nuwun sewu, menapa kula mboten salah pamireng nggih lho nampi panjenengan Kanjeng Rama, kleru pamireng piye to? Kuwi tenan. Sawangen to, Begawan Durna wis macak cara manten kaya ngono kuwi niati arep nglamar karo kowe. Lah iki ning ngriku kewajiban menehi wangsulan ming kowe Sri Kandi. Mbok tampa apa ora? Aja nganti pun Rama menehi wangsulan ning kleru penampane Begawan Durna. Mengko mundak bebudhek kan tentreman negoring Pancala. Mula wangsul ana dhewe Wara Sri Kandi. Ing Wanadyaya tama ngambararum. Ngambararum Sangkusuma. Batobat. Nyuwun pangapunten Bapa Durna menapa dipun marengaken kula badhe munjuk atur. Ah! Sayangku. Katresnanku. My love. Apa kowe arep matur apa kowe? Nuwun sewu menapa jenengan leres menika sowan wonten negari Mantra menika badhe ngelamar kula. Oh, manjen iya Wara Sri Kandi. Ana kowe saturnawala karo wong tuamu, aku bakal lamar karo kowe tak jak urip bebarengan. Kowe tak jak urip bebarengan ana ing Sukalima.
Kowe meneh ana umur dawa karo Begawan Durna ya Para Sri Kandhi. Tobat, banjur mampu menjalani ke pendhita kok ora ngilo karo githoke. Menawi dipun tonton babakan Yuswara sepuh panjenengan trimbanipun Para Sri Kandhi. Mongko kula menika pantes minangka dados putra panjenengan lha kok malah panjenengan menika badhe nglampah dhateng pun Para Sri Kandhi. Tobat, tobat. Mboten badhe kelampah penembahan, mboten badhe kelampah. Nanging semantara panjenengan sampun ngantos kagol kogelan penggalipun. Kula nuwun sewu kula menika nggadahi patemboyo. Duweni patemboyo apa Para Sri Kandhi? Nalika sedanipun tapi pejahipun Sang Prabu Jungkung Mardiya. Nalika kula tolak katresnanipun piyambakipun ngamuk punggung tumunten Taman Marakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Samangke sinten kemawon ingkang saged ndandosi Taman Marakaca kados wingi uni malah boten wonten godhong taman ingkang gogrog setunggal. Mewah oyotipun ingkang ngalum kedah wetah kados wingi uni. Menika ingkang badhe kula ladosi menembahan. Ah, gandak blekutuk suwane. Oleh Sumaranti hawelah-hawelah dengan-dengan yang meripatnya dicuplek marahi wucul sak matane hawelah-hawelah oh tadi kaya ngono penjalukmu Sri Kandhi batu-batu tinggi penemban sinten kemauan isi tanda si Taman Marakaca boleh kados wingi-wingi menikah yang badi kalau lados si wonten mati apa do prapteng delan nangin meraih matu kok penemban buat tersakit tanda si Taman Marakaca kados wingi-wingi batu-batu bebasanipun panjenengan menika nuwun sewu mboten saged anenggal dhateng pun raganipun Para Sri Kandhi. Ah, aku njaluk pamit aku bakal mangsah tapa sawise mangsah tapa entuk kekuatan aku bakal dandani Taman Marakaca Para Sri Kandhi. Kandhi. Kula wonten pareng adamu. Lah pendak-pendak. Aku pun romo wae aja nganti gawe kogel kagelan ati ning Begawan Durna tak ati-ati nggonku. Ngaturi marang Begawan Durna aja nganti runtik atine. Lah kok malah kowe gampang men nggone mangsuli karo Begawan Durna. Batu-batu, Pak. Ayo dipun boten ngatenaken menika boten badhe saged kelapa Begawan Durna menika. Tumuli kesasake negaring Pancala. Mongko Taman Marakaca sampun bibrah selangkrah mboten kanten-kantenan. Yo, pancen bener. Inggih. Mila samangke mboten badhe saged sinten kemawon ndandosi dhateng Taman Marakaca kajengipun. Begawan Durna mudidaya saged lan mbotenipun kula kinten mboten badhe saged ning Gusti Durna kuwi pendhita ampuh lho. Ampuh kaya pil. Ing nami tiyang menika ampuhipun menika inggih winates. Lah iya ning mbok menawa Begawan Durna kuwi engko iso kula kinten mboten saged. Kula nyuwun lho. Kula wangeni wekdal wektune mboten dangu-dangu namung setunggal dinten kemawon menawi saged dandosi mriku tegesipun badhe mengku garwapun Para Sri Kandhi nanging menawi mboten saged. Lah iya sampun kedah mupus badhe sinandhingan ke putra pun Para Sri Kandhi. Wah, jan pinter tenan kowe. Matur-matur Mas sekolah.
Lah iya. Lah nggih. Iya werku Doro mantri lanang Rasida Rabi, cerewet. Kowe kita takoni kok malah cerewet-cerewet. Wah, kowe somong aku ora melu-melu perkara iki. Durna arep Rabi yo ben, ora yo ben. Aku ora ngurusi perkara iki. Lho, kok ora ngurusi piye? Kok Prabu sampun. Mangke pindak mboten prayogi. Yo, Sri Kandi. Kula wonten maring adaw. Tak tampa. Bubaring pasiwakan bali marang taman. Lan kula nun sewu anak Prabu tetiganipun kula suwun. Kula kuwatir kalian Begawan Durna menawi sak mangke kogel kagelan manahipun tumunten damel risak negaring Pancala. Mila menawi dereng wonten kerampunganipun perkawis Sri Kandi menika kula suwun sampun sami kundur wonten negarinipun piyambak-piyambak. Kula aturi mesanggrah sawetawis wonten negaring Pancala. Iya, paman ngestaken dawuh. Nggih, paman ngestaken dawuh. Inggih, paman ngestaken dawuh. Werkudara, iya. Aja mbok tegake negara ing Pancala. Yo, ngestake dawuh. Terus aja meno wonten timbalan. Budhalung kang padha sebo ingsun kundur kedhaton. Kawula nok non nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus aja meno kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata suku kundur kedhaton jlok saking dampar kulo nampik gambaran gading kadhiraken sangganing para banjeti. Manggung ketanggung Joko Panoloro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis dikawis saking Mandrawa tindak Sri Nararata lamun katinan saka Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sri Nararata wau pari purna sang nata asaku